ampun, ya ampun. Ya ampun, ya ampun. Daripada aku menengahin ini, mending aku manas mobil baik. Motor telu wis enek, mobil yo enek. Wes iki ben iso penghasilan luwih neh. Iki piye carane? Wes biasane bukir iki di Cermelang. Aku tak terusane lah bukir. Bukir, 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 bukir. Kayaknya apa percelak-celok ae iki? Apa ora ngerti isih usaha kok ngene kok celak-celok ae, Mas. Ngapa to celak-celok ae iki? Wis to linggon dhisik ora sabar kok. Bukir sik telur wiwit mau nyandi jane iki. Piye to jane enek apa? Iki kan aku arep nganu to, ben usahaku tambah gede. Kowe enek ide ora semasuk hasilane? Enek iki, positif. Nan enek wi, opo? Dak ngomong. Enek iki. Jutland. Tutlen. Judi online. Ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Oke, setuju. Iki lho sing Jutland iki. Walah iki to. Oke, Masuk iki. Oh, siap-siap, engko tak download e. Iki kowe megawe ngarit medusi ora enek pakan kene. Cepet. Tak download sing mbok omong iki mau Jutland. Judi online. Cepet. Oke, siap. Tak mangkat dhisik, Bos. Siap. Semoga rungkat. Semoga dapat 500 juta. Hahaha. Duh iki. Masa dene entek iki piye lah iki lah. Aduh. Bukir ngapusi aku iki. Serakalah bocah iki bukir iki. Wah, ngandi bocah iki mau bukir iki. Lah iki wis rungkat iki malahan wis jan ndengi duite wis tak tarik rumahku pural. Wah, piye iki? Kudune top up. Duit ora nyekel pisan. Wah, opo iki mobil apa tak gadeni. Wis ora kalah iki bukir wis. Jan lah. Wis lah. Tak rungkat iki wae top up iki wis ora ada duit blas wis. Wis ora kalah iki wis. Dan lah. Kasiannya mobilnya kita. Assalamualaikum Cak Man. Assalamualaikum. Ya Allah, tiba nang kowe to, Cil? Gue beli sapa kowe mobil anyar men kuwi? Itu Cak Man. Ya piye to sampe mesir lagi ero. Apa ora itu kabar apa piye iki Cak Man iki? Peh. Ya wis, Cil. Digo di Cil. Iya Pak Man. Ono apa iki, Cil? Iki. Piye, Cil? Ini Cak Man. Peh, aku ki usaha malah wis rungkat iki harga diri mobil aku. Mobil iki mau. Iya toh. Terus kon piro? Yo biasa nih toh 150 juta toh. Gur sakmono. Iya toh.
salah larang to. Mobil tok apa karo liyane enek? Enek motor telu Caman. Tapi 150 boleh mobil karo motor ya. Iya to Caman. Oke. Siap. Iya. Yo wis Cil, entenono ya. Tak Iya. jiku. Iya, iya Caman. Waduh, Cil. Duite liyane digawa bojoku pasar. Nah, terus piye, Pak? Nah iki tak naik tanda jadi. Sing penting aku nyambi, yo. Oke. Tanda jadi nih. Ya ora apa-apa to, Cil. Engko kan awan titik sana. Oke. Laura tak transfer, yo. Siap, siap. Lah terus go ngopo duite iki mau arep nang awak? Mau Pak min usaha iki lolak penro. Masya Allah. Lah kok ini iki apa iso? Iso to iki menghasilkan uang gede, tapi iki mau aku entek-entekan malahan. Sing penting ojo adol sawah. Siap, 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 Caman. Ya wes ngene Caman, aku tak balik iki. Iki kunci motore, iki kunci mobil. Oke. Ya wes tak balik dhisik ya Caman. Suwen iki DP-ne iki. Ya. Oke. Caman. Oh iya, aja lali transfer ya Caman. Yo yo. Duh iki masa tunin tak iki piye lah iki salah. Aduh, boker ngapusi aku serah kalah bocah iki boker iki. Bah iki sih. Daripada aku stres iso edan, mending aku paham ini pencerahan piye ya apa solusi. Wis. Lap. Wis. Ya. Main sama. Ini ya pecel kok sama tahun kene iki ngendi yo. Alhamdulillah ini. Ya sani jedul seminggu pisan. Repot apa pecel yo. Amin. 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 Waalaikumsalam. Nembe tak rasane mocil, cil kuwi berarti dawa umure apa dawa teliye ya. Lah kok dengaran mlaku. Ngopo kok lemes ngono iki? Utek sing miring opo piye? Weh, mbok disambut sing apik to, Pak Min. Pak Min lagi teko wis mbok selatu ae. Yo tambah miring dah suwi kok. Ya kebo iki. Jago ora kaya ngalawang ngono kuwi. Bocah. Amin. Mumet dah suwi ini. Kalah ini. Ini apa sih? Ngomong cerita. Oh ini mumet itu miring apa? Ini Pak cerita. Wah, aku wis dadi sibuk ini. Takon nek solusi usaha ben duit tak kan malah tambah. Aduh, hajur rungkat ini. Usaha apa tuh? Usaha jutline. Jutlan ki apa meneh? Astagfirullahaladzim. Motor ya tak dol ngerti dhewe tak kurene mau mlaku. Mobil yo entek, wedhus yo entek tak dol iku top up. Rek bukere, weh ora kalah bukere iki wis. Dasare kuwi barang sih kok. Kok Yo tak kira menguntungkan tenan lho, Pak Min. Sini piye lah satu ngene iki Pak Min, Pak Min. Kayak solusi pencerahan piye? dengan berjudi, Cil. Tidak ada penjudi yang hidupnya baik, Cil. Mungkin sebentar di awal-awal itu terlihat seperti sukses, tapi tidak ada yang akhirnya tidak bangkrut, Cil. Ingatlah, para pengusaha perjudian tidak suka berjudi, Cil. Mereka mendirikan usaha perjudian itu karena tahu persis bahwa penjudi itu akan kalah dan bangkrut.
Kalau berjudi itu baik, mengapa Tuhan melarangnya? Judi cek, utak yang dinggo, wayahe mangan ya mangan, turu ya turu, macul ya macul, ngarit ya ngarit. Lho, wong iki apa enek? Ora sak judi-judi. Iki marai banget. Tak sak kabeh. Yo wes Pak Mi, suwun solusinya sih mau kabeh nang wes aku saja. Pegawai apa enek wae lah Pak Mi, gara-gara mungkin yakin pula tetep pikir harus lupa Pak Mi. Jadi serat alam nanti kam dandan. Balik wae wes mau jatuh di penorangan. Wes, hati-hati. Yes. Nah, Cerita ya.